kumbalareng campur sari kang satu roncong langgam gending jawi pinuti pisolos tari Istanbul aras iku kang nomo impen kodek bengi Mas Wahyu Kusuma dari akan pun dan sepukul yang lenggah untuk yang sawan betul sana sebenarnya bapak kita langsung malah bocar itu nyambut gawe di kandit tegono yang daladan gini sembah luun Pak Sawal Mas Wahyu mugo-mugo gaduk rasane jumbuh kalian pemanggi marang kabisane awak dhewe iki mugo-mugo sawane awak dhewe ning kene ketrima ya Mas. Cari newang pada pada yeah.
kabeh sing nabuh gamelan. Nggih. Ya go nom-nom kok ya bergas kabeh to, Den. Nom-nom. Numplak. Numplak piye to ki? Nggih menika ugi seneng kuyung kalian video syuting. Agung Multimedia. Nggih, pisan ki sistem Ambarawangi kagungane Mas Kembar. Nggih, sip wis apal. Sanggari Asdo Konasi kagungane pun Ibu Samono. Nggih. Dalem mriki ki mawon. Mriki ki Mbak nggih. Iya. Jarene wong apa ada. Iya, iya. Halo lah halo. Ini yo Mbak Tini sing digoyong apa wong nyatane awake dhewe iku.